Dados, yuk. Ikan salendri. Besok ayo.
kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, dan saya gede awake ya. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Jare dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song wawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Urung anu ora. Iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ha iya, Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpakke prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Ngono. Men ora klelep tumpakke prau layar. Yuk, monggo dados tak Jolang CS. Yo. Pak Cahyo. Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kalih panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kalih panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa melih? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh nggih. Mila saking menika kedadipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azharawat tau. Kok kaya Watu Azharawat iku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang Budale Pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono ya. Kok dadi film Kian Santang lho? Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon. Jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok dora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Gara-gara sapa Dik Niken. Bah karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal?
Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu. Sampeyan kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta macane? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Dulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora oman terop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah kok digandeng terus? Lah nek tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam domoro we. Piye? Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok golek laos. laos. Ini komplit golek laos we ra ono ning. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampeyan ya urung lahir ya? Lho ala aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makame aki-aki. Kok makame aki-aki? Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho Pak. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten ana sing sepuh. Ora enek nom-nom Kira-kira kabeh. sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bayo ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Yo iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitas apik regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Dulang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho Sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nang ndi bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong sing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha Cina. Lah tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ngotenke kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun.
malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Pilih piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyok-oyokan angin. Ki ngerti ora. Aku ya sesek dekne ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untui lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kok ana tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng Berarti tenan ngono iki. dong, gleleng Ayo, tenan. Go ning Singapura. Gone Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Heeh. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak ndak bisa bisa dicopot. dilepas. Ini gimana Mas Julang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Nggih. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa, nggih, Pak. sedekah rasa dana rasa. Heeh. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Nah, Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Dijajal. Lah nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune merongos ngeten umpamane ngetut piye? lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah pan. Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah pane? Gak iso elek lho. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus? Terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang.
Sing nagih mumet nih. Kok iso utangan Tapi ya, nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Ki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Madiun laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Lho, jebule petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kota oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes Iya, to. iso motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya. Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya? Kaya modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih jiro lupa 4 nembe 40 Mbak jiro lupa 4 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan ngono. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik non sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar gaite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit Mboten mboten. wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus.
Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pigir Jagung. Iki yo Madiun, ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangken jenengan usul Pak Cahyo. Aku Ya melu. ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Oh, alah. Aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin e malan. Iya nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, umur sing kuwi pira sing angel kok? disawak sape ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Emanipun Yayi wasakrami Pama turung soning kang anggarwa Ah, suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. wong ayu rujet wae Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekae aku bojomu ya. Alah, aja nek rekae Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku
aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, mbok Pak, baca. cocok. Lah Piye to, iya. Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki kian santang. Alah kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek ame Lah dikotok. nunut. Nunut. Lah iya. Cena. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dahlu. Kene ya. Ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yayak, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to. Lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nah. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda
nyuntak tresna nadyan mung srana piranti entekne Mbak Dian Munasira yo ayo Mbak Sira gambarmu uga yoga-yoga kanca-kanca kompak tenan. wah ning transit ya komplit ana soto ana krupuk walalah nggih pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa nggih jos sanget ngoten wah pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas kok iso ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika terus bisa nyuara di
sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah dan menjadi barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya. Cocok. Katur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Hey!
Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangse. Niki kasanah budaya Mas Jolang. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika Mak Sange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ah driji niku ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Oh. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Ha iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Ya Semakin bolong mbok barokah. warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku- dhek ora tega karo awakmu, Nah. mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah leranku kapan kok iso ora turu Ora lho? turu ya malah Ampun. kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya Ngono ora. kuwi.
Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Iki Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene niken, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. tercinta. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa, yen neng gen CD-CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. PP. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh, iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang, saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Diragukke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak Lho momen. karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
iso ya mesti iso. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri kang Awas. mengesliramu tanana liya tak tresnani lahir batin. Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki Mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji metan sang semipan jroning janji mas sirang marani amang siragati hati rinamani aku tansah angen
genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak? Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah, andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowenthah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawai, apa? dadi pegawai no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawai. Nulat salira lho wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati lho. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti Nggih, ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo Kamis. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya, Yo siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Ah, Apa?
Ala Apa sekarang. kono Puspitanala Ndak. boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- Ya iya. sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi, Kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, nih kan Malik. Kok bapaknya wedus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah, lah, Upamane lah. kok roh wedhuse Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Wah, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus Lah, kowe Bokong. Gila Oh, wedhus tak ya? Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Ae ki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mangga ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Sekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, Oke. lagu kesukaan. Maka Cak dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Laris Sugiono, Sugeng Laras, saking Surabaya, rawuh wonten ing Madiun. Sang semeng nolong
ada yang kau tahu rembulan kang sebentar nyasane terus nang hatiku tanpa malia wong serasa sayangku. Biasa tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salihindri. Oh. Bintangnya tenan Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasé Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur